Tobat bojoku, bojoku. Yo rombong, kowe tekaning mati bojoku, bojoku wis ora ana sing iso menehi jadining pemarem karo aku, tobat. Kowe mati dijarah raya dening Munyo, ayo sarpa kenaka belakno leganing atiku. Sapa iki Munyo cilik? Jaya Anila. Kowe sapa? Kadang Nata Ngalengka. Dewi Sarpa Kenaka. Manteni perjineman Ngalengka loro. Padha karo wani karo Sinuwun Prabu Dasamukaya. Mati dening aku. Kowe sing mati. Sigra matek aji Sang Sarpa Kenaka. Hambukak ponang kemben ing ngaran Kiai Gedhong Sanga. Nalika semanten nadyan wujud kemben parandene mujudaken kekuwataning Sang Sarpa Kenaka. Kaya sinerut Sang Jaya Anila manjing telenging kemben. Gong, ana wong wedok rayula. Ketoke nek sumbare Sarpa Kenaka. Munyuke kok dontek to, Tru? Ah kowe tak kandhani. Kae lho, pusakane ning nggon kemben. Masa? Heeh. Anggere munyuk lebokke kemben. Wah. Kemben kok amot akeh ya. Ayo, Arendi ayo. Arep mbelani para munyo ayo. Wis to ora usah melu-melu. Ngono ora metu piye? Ora masalah. Kan aku enggak akan kehausan. Ora akan kehausan ora. Nang jero kemben Tru. Ora usah melu-melu senengane ku. Ya sapa ngerti karang yo nang segara iki panase ora jamah. Ah, kae gareng gleler kae. Kedisikan gareng ora. Sakarepmu le wis kudu tak belani pokoke legane ati. Tobat iki nekat mlebu dhewe. Ayo. Kowe mateni akeh para wadyabala wanara. Bagong ora nrimake. Arep ngopo wis somplong dening aku. Ora dibuka. Arep endi? Arep nyemplung kembene. Ayo tak dibuka. Kowe butuh nyemplung kembenku. Kowe mati ning jero ora entuk. Ora iso ambegan kowe tekane. Ora iso ambegan ora masalah. Wis yakin tak niat wis. Kok dibuka? Aku banget bocah iki nekat banget dhewe wis. Ora bener ya. Mripatmu wis nyayak. Kemben dudu isine. Reng. Kowe iki ngapa kowe iki ora? Lagi teko kok ngesuk-esuk ora. Wah kok kemana ya? Ora nyakup cangkemku iki.
Sapenake dhewe ra.